dadi mengko anggani sun anunggal kersaning weding tanan alian katinggalan mung pangeran sejati sekata ingkang maujudan kabeh wus pada kawingking parandene semodorong perabda ingkang sun kulati maka sausing mangkana sirani sun tinaring maring lawang tawakal supayane sun labati darapan manjingai sun namu akan sun go lati maka sausing mangkana lawang iku sun tingali liwat sesek nanging tan sun paksa maka saus isun manjing ing lawang tawakaliku anoli isun tinari ing lawang syukur kang mulya darapon manira manjing supayane katemu ingkang manira mangkana isun malabung ing lawang sakur malih ing lawang syukur malih sesek nanging tan sun paksa maka saus isun manjing ing lawang syukur kang endah lawang iku sun jinaki saksana tinarik isun malih maring lawang pakir maka sausai sun liwat ing jerone sun tingali saka ingkang wus kaliwat sawiji wijitan ka aksi lan binu kakakan isun ing pasimpenan kang ade kalawan isun sinungan ing jerone iku saking kamulyan kang endah kang agung saking nyawang widi kalawan minuan isun ing kasugihan kang leuwih kekeng lan isun sinungan peperdikan ingkang muhlis lawan lembur pancadaria isun ingkang kawingking
Walau saking se Abdul Rojak mapan pu nikah kaputra dening se Abdul Qadir makana kang pangandika satune isun mirogi angandika raman isun ana sawiji wengi mangkana isun asolat ing masjid mansur ing nguni maka isun amiarsa sawaraning sawiji wiji ana apaning lumaku atasing kelasa masjid dan pandarakat tinggalan anak taksaka maraki maring isun agung kalintang perabdane anggigi lane ana ing pasujudan isun tundhuke mangapsun aksi ing nalika isun arsa sujud ulah ikanuli sunjung kalawan astasi pasujudan sun ali maka noli isun sujud tatkala isun alinggi karena maca tahiyat muraga ikut tumuli munggah ing pangong rumambat ing luhur janggaan ali amulat ing ulun isun mangkana tatkala sun tuling sawuse sun awet salam mujangga ikutan kahaksi tan baruparani lungawus sinasi rapsi masjid mangkana isuke isun manjing ing umakang sepi panggonan ing umah ika mungku sejaban ing masjid saksari sun tumingal maring wong lanang sa wiji netrane mujur ing luhur sakarone lamun sun aksi mapan isun mus uningan yen iku sayaktining jin maka jin puniku wacana isun nguraga kang winging kang sira tingali danguduk sira salat ing masjid lawan isun asring nyoba ing sake para wali panyoban isun tan beda kaya ing siradok pan isun ora anamu ing waliullah sawiji kang tetap batine pada wadohire sami satengah para aulia dohire tetap dan gengsir angin batine wong iku masih anduene wedi aulia ingkang satengah dohire gumatar adri angin batine tan obat dan angrasa yen wadi
datan awan genggang datan kumatar sadamik maka jen puni kutopangat ingarsa ni son sing bob de untuk Rabbani wal arifis somadani Allah